Halo, guys. Ki golek nggon yupan iki ning serwet jenenge wit jaranan. Duduk jaran kepang ning jaranan. Rene adem esis. Dadap srep. Dadap srep jenenge. Dadine anyep srep. Dadine ya adem srep. Sampai dirubung semut. Golek nggon adem. Ki ning pinggir sawah. Gue ini adem serep iki rasane gue pol pol serep unjuane es teh es teh karo teh dadi es teh. Pola menak iki lungo cedhak pot iki ora goyang-goyang dhewe ora nggo tripod soalnya. Rasa esis penak. Ini sampingnya jenangnya ada. Kalau ini lihat ke luar. Ini sama ini jenangnya enggak. Anggur tuh kayaknya. Ambil. Yang cedak wit tomat. Yang cedak wit tomat ki lunggu dhewe reneng kancane. Sepi. Ora golek kanca. Lek nge-vlog dhewe yang ngene iki ra iso ngomong. Ngomong-ngomong dhewe. Ada kuru ngono. Penak rasane iki ya. Cedak wit tomat. Kudu-kudu ki suarane wong bangun pabrik. Wis ya, sakmono wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.